Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Atine tentrem. Keluargane aman. Nyambut gaene maju. Segera oleh bojo. Sing duwe bojo, bojone cepet meteng. Tolong soundnya. Bengung. Krungu ora? Cek. Sik ngene, saiki ini kan aslinya kan ini kan festival budaya. Tapi masyarakat Dieng memberinya roh dengan jiwa solawat. Ya tak? Jadi itu luar biasa, itu tidak mungkin terjadi selain di Wonosobo, di Dieng. Tidak mungkin terjadi. Nggak mungkin terjadi di Malaysia, di Brunei, di Arab Saudi apalagi. Apa meneh Amerika, apa meneh Cina gitu. Ini hanya terjadi di Dieng dan nanti saya jelaskan banyak sekali contoh-contohnya. Semangat solawat. Jadi ingin sih, poin pertama, apa bedane kewan karo menungso? Nek wedhus mangan suket, kuwi iso njelaske suket ora? Wedhuse ngerti ora nek kuwi suket? Ning nek menungso mangan sego, kudu ngerti ora kuwi sego? Engko kleru kapur barus, kleru kerikil ya toh, dicat putih. Jadi kalau kita bersolawat di puncak acara festival budaya ini kudu dikelasani nganggo pemahaman, pengertian, ilmu dan hal-hal mengenai solawat ki piye, hubungannya apa karo uripmu, karo Gusti Allah. Sapiturute ngono ya. Nomor loro, ini Kiai Kanjeng bertugas untuk memuncaki apa namanya solawat-solawat. Saya tadi mendengar solawat yang terakhir yang dibawakan oleh beliau Habib dan santrinya adalah Khobiri. Khobiri itu tadi pakai biasanya saiki iki ancamane selawatan ya dienggo koplo ya ra. Sembarang dikoplokke. Mergo cen ndase do koplo kabeh. Nah tadi tidak, tadi Khobiri dibawakan secara sangat minimalis, menganggo beduk, menganggo jidor ya. Sangat tentu persis seperti Guru Zaini di Martapura membawakan Khobiri yang sangat lembut itu. Haji Zaini, Haji J atau Guru Zaini di Martapura almarhum adalah pelantun solawat terbaik di seluruh alam semesta. Tenanan kuwi, suarane kung, atine apik, pencake top, ahli silat juga dia gitu ya. Aku meguru karo kabeh. Saya sama Kiai Kanjeng bukan ahli solawat. Kita itu belajar solawat. Banyak solawat-solawat yang Kiai Kanjeng belum bisa dan saya juga belum bisa. Jadi aku karo kowe iki meh padha. Kowe ya ming sinau, aku ya sinau. Aja rumangsamu aku guru. Apa meneh kok panutan? Aku dudu panutanmu. Panutanmu sapa? Kanjeng Nabi. Dadi aja nganti ana sapa-sapa mara nang pengajianmu njaluk dinut. Panutan kita Rasulullah. Saya kesini tidak untuk jadi panutan. Aja niru aku engko gendeng dhewe kowe. Kowe engko stres kowe nek niru aku dengan nasib saya kowe stres. Aku ora duwe panggonan ning dunya iki. Panggonanku adalah ridho Allah saja. Gitu. Nah, apa namanya? Selawat ki kan menungso sing selawat kan kudu ngerti dinggo apa, piye. Jadi nanti kita coba urut pelan-pelan. Sebab kita bukan kambing, bukan sapi, bukan binatang dan bukan yang lain. Aku iki mlebu Dieng karo Kiai Kanjeng mbuh wis ping pira lali aku. Sudah beberapa kali di sini 2 kali, terus di tempat-tempat lain di sekitar Dieng beberapa kali. Aku wis lali. Ini aku ora tau lali bojoku lho ya. Nah, saya tadi ngelihat tayangan di televisi tentang pemotongan. Rabun gimbal. Gimbal ki apa to? Eh? Iya, kuwi anune gembel. Kuwi biyen asal usule piye? Kuwi sing menurunkan atau apa jenenge, populasi gimbal iku mergo dienge apa mergo wonge? Nek wong dieng seleke Malaysia isih gimbal ora? Dan saya mendengar sejumlah orang tua nek anake gembel ki rada merasa direpoti to. Keramas angel, kadang-kadang apa tumone sambrek, kadang-kadang tumone campur coro, campur jin, campur setan. Tapi kalau gimbal itu akan kita hilangkan misalnya dengan tawasulan, dengan ruwatan, dengan tahlilan, dengan apapun, dengan istighosah atau apapun, kan ya kowe ora gelem toh. Karena gimbal itu salah satu pengingat dari Allah untuk supaya kowe iki ngerti nek ora kabeh kowe iki ngerti. Kita harus tahu bahwa tidak semua hal kita tahu, gitu ya. Gimbal ki ya ora iso, urung tahu diteliti juga ya. Nah, biyen ki kowe ngerti ya, kita tak dasari sik sadurunge selawatan pertama. Allah menciptakan pertama itu kan apa jenenge, Nur Muhammad. Cahaya yang berpendar, piar ngono ya. Terus diekstrak, itu diekstrak. Allah mengekstrak cahaya itu menjadi ruang, ruang ini, ruang sak ngalam dunia ini, alam semesta, menjadi waktu, menjadi jin, dan menjadi benda-benda alam. Jin itu nek bahasa Indonesia janin, dari bahasa Arab juga jadi makhluk wiwitan. Di antara jin ana sing dadi malaikat, ana sing rabi karo menungso. Terus banyak yang dulu menjadi manusia purba. Itu ya, zaman biyen. Termasuk yang berteman dengan sejumlah makhluk yang lain di bumi. Nah, biyen iku Kanjeng Nabi Sulaiman gawe sayembara. Ketika dia akan berdakwah kepada Ratu Balkis, dulu di sini istananya. Jadi kowe iki oke sing turunan Balkis, mulane ayu-ayu ya. Ning ya aja lali nek Balkis kuwi istanane dijaga karo jin Ifrit. Mulane ana sing raine kaya jin. Ya. Nah, sayembaranya gini, sopo sing iso mindah istana Balkis nang daerah Sleman kono, nang daerah Magelang Kidul, sama Nabi Sulaiman alaihissalam akan dikasih hadiah besar. Kemudian yang mengajukan dirinya untuk ikut sayembara adalah jin Ifrit. Dan satu lagi manusia istimewa, manusia waliullah yang bernama Asif bin Barkhiyah. Jin Ifrit menyatakan, "Saya sanggup memindah istana Ratu Balkis ke sini, ke istana Sulaiman, dan akan sampai di sini sebelum baginda Nabi Sulaiman berdiri dari kursi." Jadi kira-kira pirang sekon gitu, pirang detik gitu. Urung nganti ngadeg wis ana istanane. Kuwi kemampuan jin. Kemudian yang kedua, "Loh, kula mboten ngentosi jenengan ngadeg. Jenengan kedep wis tekan kene." Ning sing digawa rene ming Balkis karo istanane. Jine ora digawa. Nah, jine kuwi gimbal. Sehingga kemudian mengkontaminasi DNA orang Dieng sampai hari ini gitu ya. Jadi gimbal itu termasuk rahasia Allah, bisa diselidiki, bisa diteliti secara biologi, tetapi dia tetap misteri Allah. Jadi gimbal kuwi kaya andeng-andeng kuwi lho. Andeng-andeng kan ra iso diturunke to. Pak Dengkek duwe andeng-andeng gedhe ngono kae lho. Nek bapake duwe andeng-andeng ning kene, malah anake ning kene. Iya lah. Utawa bapake andeng-andeng, duwe andeng-andeng, anake ora. Jadi gimbal itu termasuk sesuatu kaya andeng-andeng kuwi ora iso dipahami. Itu pokoknya Allah karep kaya ngono kuwi. Kowe gelem ora gelem kok tampa. Itu sama dengan seluruh badanmu itu. Kowe lahir biyen nangis toh. Nangise bayi iki iso macam-macam sebabnya. Salah satunya begitu lahir dia ndolek tolah-toleh endi bapakku, begitu roh bapake gelo dia nangis. Tak dongake nek duwe anak, anakmu guyu cekikian ya. Utawa Yes" ini ya. Ini malah mlayu dhewe to kowe. Makanya Allah memilih wis nangis wae lah. Karena tangis itu bukan bukan lambang kesedihan. Wong seneng banget iso sini. Kowe misalnya duwe masalah gede jebul iso diatasi. Kowe nangis wong guyu. Nangis toh. Kowe bahagia kok arep rabi tenanan, bocah kok gelem. Wong aku mung pekok kaya ngene ana cah wedok gelem karo aku. Nangis wong guyu. Aku sing guyu. Kowe nangis. Jadi nangis itu bagus. Nek kowe selawatan, kowe wiritan, njur terharu, rohnya Rasulullah itu menyentuh hatimu, kowe biasanya nangis apa guyu? Nangis. Aku tadi malam nangis ping 8 dalam selawatan di daerah Banjar, Lengkong ya. Ping 8 nganti ra iso nyuwara aku, nganti ora iso njupuk nada sak piturute. Terus aku wis dielekke karo adik-adikku, pokoknya sesuk ning Dieng tidak boleh nangis. Jadi aku ndelok tak kowe tak delok sing lucu-lucu ben aku guyu. Timbangane ku ketemu sing marake aku nangis, ogah aku. Ngono ya. Oke, bismillah. Sekarang gini. Jadi Allah itu merahmati kita, menganugerahi kita. Ada yang kita tahu, ada yang kita tidak tahu. Ada yang kita mungkin tahu, ada yang mungkin kita tidak tahu. Ada yang kita pasti tahu, ada yang kita pasti tidak tahu. Termasuk gimbal ngono kuwi. Kuwi rasah kaya banci ngono kae lho. Itu rahasia Allah. Kuwi rasah ngenyek. Kayak ra cetha lanang apa wedok ngono. Kejaba banci gawenan. Banci rekayasa yang banyak di Jakarta ya. Jadi penyiar TV terus banci ngono kayak itu bukan urusan itu, urusan TV kan gitu. Nah, rahasia Allah itu begitu rupa sehingga kita itu menjadi tawaduk, menjadi rendah hati. Jadi nek kowe gelem selawatan berarti kowe sendiri sangu tawaduk kepada Allah, jogo akhlak kepada Allah, jogo akhlak kepada Rasulullah. Ya, nek kowe sholat, sholat kan aja njur gawe gerakan dhewe. Sholat iki sing gawe gerakan sapa? Allahu Akbar. Allah to sing gawe. Nek kowe sholat berarti Allah seneng banget ndelok kowe sholat. Aja gawe dhewe nganggo PSHT. Allahu Akbar. Sami Allah. Ya aja ya. Itu haknya Allah 100%. Kita hanya berhak pada wilayah ibadah muamalah. Nek muamalah aja disalahke, aja dibid'ah-bid'ahke. Rasulullah ya urung tau ndelok candi, urung tau. Rasulullah Maiyahan ya ora tau ya. Kata Maiyah ya mungkin urung tau. Jadi sok-sok nang swarga kepanggih kowe ketemu nabi-nabi, takon Nabi Musa, "Jenengan wis tau ngojek durung?" Durung tau toh. Nah, jadi bedakan urusan-urusan yang Allah tentukan. Jadi ada dua macam urip ini. Gusti Allah nentokke menjadi perintah, menjadi wajib atau sunat. Sing kedua, kowe sing goleki Gusti Allah dengan sejumlah cara dan perilaku. Selawatan, nek selawat gini, saiki nek sholat lima waktu itu Allah sing nentokke, Allah sing ngongkon dan itu tidak bisa ditawar. Ning nek ngambung tangan, anak ngambung tangan ibune. Bahkan di Maiyahan iku ana sing njaluk, "Nek ngambung tanganku aku ora tega. Mesti tak omongin nek kober. Kowe aja ngambung tanganku, rumangsamu aku duwe berkah, sing duwe berkah Allah, dalan sing paling bancar ki lewat Kanjeng Nabi. Dadi kowe anggepen kowe iki ngambung tangane Kanjeng Nabi, aja tanganku, nek tanganku kowe malah mambu rujak cingur." Ngono. Jadi termasuk tadi itu, saya jangan jadi panutan. Panutan kita adalah saya itu mengajak Anda untuk nganut Kanjeng Nabi gitu ya. Oke, jadi kemudian iki mau cerita apa iki mau? Ada yang dari Allah ke kita, ada yang dari kita ke Allah. Misalnya kejawen, berabad-abad orang Dieng ini memeluk kejawen, terus nggawe teori-teori dhewe, ora salah, ora salah. Tapi jangan dianggap agama. Ngono lho. Jadi agama kejawen itu adalah, kalau di dalam ilmu pengetahuan disebut agama Jawa, bukan agama. Jadi wong-wong kampus iki pekok-pekok ngono kuwi. Dudu agama, nek agama kudu teko Gusti Allah. Jenenge saka Gusti Allah, carane ngabekti ya Gusti Allah. Nek kowe ngarang dhewe kuwi jenenge rasa keagamaan, kaya kejawen kuwi. Nah, jadi kalau urusannya kita yang mencari Allah, terus misalnya kowe nyingkirke waktu ning dalan, dadi apik, terus kowe kowe ndelok gunung, ndelok bukit, ndelok wit-witan, terus menghayati kekuasaan Allah, itu bukan agama, itu adalah muamalah ilallah gitu. Nah, urusan-urusan muamalah iki aja dibid'ahke, aja diharam-haramke sik, kecuali dia melanggar syariat dari Allah. Jadi misalnya Kanjeng Nabi ngene iki ora tau. Caping iki jenenge apa kuwi? Jenenge apa gini? Kudung. Kowe takono Nabi Musa sing sering mengembara di gunung-gunung, kok mboten capingan to Nabi Musa? Sing belarang nganti tekan Gunung Tursina, ning kono gunungnya dibelah sama Allah dan seterusnya. Kok ora capingan to, panase kaya ngene gitu ya. Jadi nek Nabi Muhammad ora tau capingan, ora tau nganggo rasa caping, peci wae. Di peci Surabaya. Aku dikei mau langsung tak nggo. Bukan saya memuji pecinya, tapi saya menerima cintanya kepada saya sehingga dia memberi saya peci. Ngono ya, Rek, ya. Padha karo kowe nang dokter ki, nek kowe kowe percaya ora karo dokter? Kowe nek ngombe pil kae, kowe ngerti pile ora? Kuwi pil apa, gaene digawe saka apa, ngerti ora? Ora mudeng to? Nek kowe disuntik kae, sing dilebokke ning bokongmu apa? Ora cocok to? Kowe ora duwe ilmu to kowe? Makanya yang kamu terima dari pengobatan itu nomor satu adalah iktikad baik dokternya kepadamu, laporkan kepada Allah. Sembuhmu nanti dari iktikad baiknya dokter yang kamu laporkan kepada Allah. Allah meridhoi, terus kowe mari. Nek obatnya ora iso marekke, ya toh? Sing iso marekke nek Allah ridho, betul enggak? Iya, oke. Oke, jadi makanya sekarang itu ini bukan agama loh ya. Ini khasanah agama, tapi bukan statusnya bukan agama. Nek selawatan kuwi sakarepmu. Selawatan kan Allah, selawatan adalah ibadah yang satu-satunya ibadah yang Allah sendiri memberi contoh. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Jadi sadurunge kowe dikongkon selawatan, Allah sik sing selawatan, malaikat selawatan, ya ora. Nek kowe, nek liyane kan ora. Apa kowe wajib sembayang ping 5, rumangsamu Gusti Allah ya tangi subuh ngono. Sembayang ping 5 ora. Jadi Allah tidak mencontoh yang lain, tapi untuk soal selawat Allah mempeloporinya, mengawalinya, merintisnya. Innallaha malaikatu. Jadi saiki kowe kudu neruske perintah Allah kuwi untuk selawat kepada Nabi, nang engko didoleki selawat ki piye? Apa? Akibatnya apa nek selawat piye, nek ora piye? Tapi ojo, sudah pasti itu adalah bagian dari sirotol mustaqim ya. Karena Allah sendiri yang memerintahkan. Jadi engko tekan swarga kowe nek selawatan, insyaallah ya. Sok-sok ketemu ning swarga ya. Ning kono rasa nyambut gawe. Iya, ning kono ngopo nyambut gawe? Ora ana warung internet ya ora ana ning kono. Ora perlu, wong kowe langsung iso. Gitu loh. Di swarga tuh sing ora ana ning swarga kira-kira miturut pikiranmu ya, bukan miturut nas Quran atau hadis. Sing ora ana apa? Kamar mandi WC ana ora? Ana ora jumbleng jejer ning swarga? Ora ana to? Lah nek swarga ki ana teleke, ana mambu. Ana ambu ora penake, terus ana sing akeh ning donya iki, terus ngopo kowe kedarang-darang salat 5 waktu, poso Ramadan sak piturute untuk mencari surga, wong tekan kono jebul ya mengene sing ning jumbleng kan gitu ya. Ya ra? Jadi di sana itu semuanya itu harum, semua itu indah, semua itu jadi. Kowe kepengin soto, pengen langsung ono. Kira-kira ngono to, rasional to. Nek orang ngopo nek orang ngopo swarga? Swarga ya kudu ngono ketoke, ngono ya. Jadi ora berarti kowe kepingin Luna Maya terus ana Luna Maya, ora ngono kuwi. Ya, pokoknya surga itu kalau bahasa apa namanya, bahasa biologinya, recyclingnya itu total. Kowe ngerti nek kowe mangan, mulai Nabi Adam mangan, sorry ya, ini kepanasan lagi. Nek kowe mangan kan terus ana uyuhe, dadi gizi, nutrisi, kalori, energi, tapi juga kan ana sampahe. Uyuh karo apa? Cara krama inggil telek ya apa? Ayo kuwi ya ora krama inggil kuwi ya. Padha wae iki ngoko kuwi. Nah, kalau kita di dunia, di bumi dan di planet lain, kalau kita makan, kita akan menjadi hidup, tapi tetap ono knalpote loh. Ini loh, gampang kaya motor. Di surga ndak perlu knalpot. Seluruh yang kamu makan dan kamu minum itu akan menjadi energi, kalori, gizi, nutrisi, dan seterusnya tadi itu. Aku kuwi ra dalile, ra ayate. Aja takon kuwi nang aku. Nasnya dari mana gak? Nasruddin. Nasnya dari mana? Referensinya dari mana? Aku minta takon kira-kira logis ora kuwi? Rasional ora kuwi? Pak, nek swarga kan kuwi ora kudu ngising. Logis ora kuwi? Oke. Jadi kanca-kanca, saiki mulane nek kowe sok-sok melgo kumpul iki mlebu swarga, ya. Amin. Terus wis ngincipi ning donya. Dadi engko kowe tekan ngomah iki karo Allah dikei kejutan. Dicegat karo malaikat, njur kowe wedi to melayu. Gitu ya. Sik ya. Ini ending dari pengantar saya. Lali ngomong apa gini? Apa? Cegat malaikat. Nek kowe mlebu swarga aja kok pek dhewe. Mulane maiyahan ben kabeh mlebu, ya ra. Tur maiyahane ora ming karo sak padha-padha menungso. Iki jin-jin do teko kabeh. Dan kowe kudu ngerti jin, komunitas jin di Dieng iki kepalane jenenge sapa. Sesuk WA aku, tak kandhani daftar pengurusnya. Di daerah Magetan siapa, di daerah Parangtritis siapa, di daerah Jember siapa, di sini siapa, di daerah Kendal siapa, aku duwe daftar kuwi. Eh? Sesuk tak share ya. Tak share. Terus kowe gawe duwe anak kok jenenge jin ya. Lah, gunanya apa aku nge-share nang kowe nek ora kok kowe? Ngono ya. Tapi selama saya memberi nama kepada bayi-bayi yang minta ke saya, bayi-bayi anak-anak Maiyah, sekarang sudah sejumlah sekitar hampir 2000 ya. 2000 nama, hampir tiap hari saya kasih nama 3 sampai 5 bayi. Itu semua nama yang belum pernah dipakai orang. Tapi tidak ada yang saya ambil dari nama jin atau nama setan. Aku yang ngerti nek jin iki jenenge iki iki iki, setan iki iki iki, iblis di anak iki iki sak piturute, ning ora tau tak nggo jenenge anak-anakmu. Aja kuwatir. Jeneng sing paling apik ya Muhammad. Minimum kowe nggawe jeneng sing ada dua huruf double di tengahnya. Muhammad ya, M loro. Aku jenengku N loro, Ainun Najib. Aja dipisah, Ainun Najib, N loro. Asu. Oke, maksud saya aja dipek dhewe segara iki. Kabeh makhluk Allah iki kan punya hak untuk menikmati. Rumangsamu wedhus iki ngersula ora nek ora kok mangan. Jadi wedhus bisa menderita, kewan bisa menderita. Pohon kalau tidak kamu sirami, tidak kamu pelihara, pohon di Kalimantan kan menderita semua atau ditebangi semena-mena tanpa izin dari Allah toh. Indonesia rusak macam-macamnya, ngersula kabeh, maka mari kita sholawat dan ngejak kabeh. Iki bukit-bukit ini kita ajak untuk selawatan, ya, pohon-pohon, angin, udara dingin, masih aja rada mangkel. Aku mah bengi turu, wah, modar tenan. Aku iki Ora ming aku, ora ming adem, aku iki wis nyiapke untuk ke Dieng dan ke Banjarnegara itu siapke karo Mbak Via bojoku, pakaian macam-macam, ning keri. Iya. Jadi dan itu saya ketahui ketika masuk penginapan, aku arep njupuk kaos sing rada kandel sithik ora ono coba. Wah, dadi wah wis. Nah, itu menungso. Itu tanda bahwa kita manusia. Aku iki mesti bendina ono sing keri, nek ora pulpen, pengerok jenggot, nek ora iki sabun, odol. Sing wis nyambung kuwi ora keri kuwi. Ya. Tapi pokoknya mesti ono laline, jenenge manusa mahalul khoto wan nisyan ngono ya. Nah, kenapa Kiai Kanjeng alatnya lengkap? Kuwi beduke, drame, sarone, demunge kabeh dijak selawatan. Nek omahmu kok selawati bendino, engko dhek punya aura, dia punya wibawa. Gitu ya. Ojo percaya karo ustadz-ustadz sing ngomong nek omahmu iki diselawati karo dikei lukisan. Ana lukisan dan patung, malaikat ora gelem mlebu to. Gitu. Berarti umurmu dawa. Supaya umur dawa iki ora mudeng deh. Supaya umurmu dawa, ngingu omahmu dikai lukisan, dikai patung gitu ngono ya. Malaikat arep metu, oh sik sik sik, ora ora. Izrail, lho kok mboten sios, Pak Izrail, awegah ana kirek. Jadi hati-hati ya berfatwa ya. Dan berfatwa itu jangan mengharamkan sesuatu. Jangan menghalalkan sesuatu. Yang berhak mengharamkan, menghalalkan hanya Allah. Sebab nek kowe di warung kae sing nek kowe sing modali warung, kowe modali perusahaan, kowe sing berhak arep dodol apa, ora sida dodol apa, regane pira sing berhak kowe sing duwe ya. Nah, menungso iki lak meng jajane to ning dunya iki. Dudu sing duwe warung to. Aja melu-melu gawe rego. Jadi menungso itu tidak punya hak untuk mengharamkan sesuatu. Ya, tidak punya hak untuk menghalalkan sesuatu. Allah sudah menegur, ada Kiai Helmi. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Oke. Jadi ojo gampang-gampang mengharam-haramkan, bid'ah-bid'ahkan sak piturute. Alasannya Kanjeng Nabi biyen wis ngekeki contoh lengkap. Ya ora, Kanjeng Nabi ora tau mancing. Kanjeng Nabi ora tau gogo yuyu kaya kowe. Kanjeng Nabi ora tau WA-an, ora tau. Dan tidak ada dalam grup WA apapun lah Kanjeng Nabi itu. Edan po. Kanjeng Nabi ya ora tau siaran TV barang ora tau. Bareng Ivan Gunawan apa sapa. Jadi konco-konco, ayo dijak kabeh selawatan supaya Allah itu gembira. Gembirakanlah Allah supaya engkau hidupmu selalu digembirakan oleh Allah. Ngono ya. Apa tau urip iki? Ya ming piye carane kowe gembira to? Ngono tok. Lah, mulane apa sing dianugerahkan Allah ki tomponen kanthi gembira dan manfaatkan, daya gunakan secara baik-baik gitu. Jadi semua kita ajak selawatan ini ya. Oke. Sekarang saya akan kasih satu nomor dari Kiai Kanjeng. Oh, tahu pengen sih. Satu nomor, kemudian saya akan melakukan semacam workshop untuk ngecek tenanan bagi jo selawatan, tenan bagi. Engko aku ini acara di sebuah kabupaten ini, bupatine ra iso selawatan nganggo masker. Terus tak konangi, aku ngerti apa gawe bupati nganggo masker, mergo ben nek pas selawatan ora ketara nek ora apal. Kok ngertos anu ta? Ya ngerti rumangsamu. Aku iso ndelok sing kok tutupi, aku iso ndelok. Mulane cah wedok hati-hati, kok tutupi kaya ngopo iso tak delok. Ojo meguru nang aku bab kuwi ya. Ndak kowe ngerusak lingkungan to. Wong cah wedok jilbaban brukut wis nang masjid. Mulane sing wedok aja dadi imam, engko sing makmum larang-larang ngarep dhewe engko ora sida salat. Begitu Allah rukuk ngene iki, wah, ngono. Anek sing lanang sing imam ora peduli ya, mbok modaro arep gede arep ora masalah gitu. Gitu ya, kanca-kanca. Saiki aku njaluk Kiai Kanjeng membawakan satu sholawat. Nanti kita jelaskan kalau ada yang bertanya. Satu selawat tetapi pakai pendekatan aransemen dan alat-alat musik barat di mergerkan atau dikolaborasikan dengan gamelan Jawa. Aku njaluk An-Nabi Shallu Alaih dengan metode Bon ya. Kuwi mung wong Jawa sing iso gawe ngene iki. Lungokke ya. Nek wong Amerika ora iso, wong Arab apa meneh. Nek ora percaya, kowe saiki tembang Jawa siji wae. Aku tahu ketemu karo pertemuan dengan pemimpin masyarakat Yahudi se-Eropa. Dia muri aku lagu Enevo Shalom Elechem kayak lah. Enevo Shalom Elechem. Dia muri aku, dia tak buruk ya. Ditirukan ya. Aku muri dia lagu anu Anjas Moro, Anjas Moro Ari Mami. Gak iso nirokno dhek, ora iso nek wong barat ora iso. Ming sing iso ming wong Jawa, mulane pemimpin dunia itu wong Jawa kudune. Dan itu Allah sudah menyediakan perangkat-perangkatnya, baik rakyat Indonesia yang tangguh, krisis kaya ngopo tetep guyang-guyu, ora duwe penggawean wani rabi, gitu, gitu. Duwite utange akeh, mak bojone manak meneh. Gitu. Piye kuwi? Kuwi mung wong Indonesia sing kendel kaya ngono, wong Amerika ra wani. Alamnya subur, bukan lautan, hanya kolam surga ya. Alamnya subur, semuanya kaya raya, dan Allah memerintahkan malaikat untuk memandu bangsa Indonesia menjadi pusat kemakmuran dunia. Aslinya. Cuman karena pemimpin-pemimpin kita sejak zaman kerajaan-kerajaan dulu kurang banyak kuper ya, kurang pergaulan dengan malaikat. Akhirnya malaikat itu gak ngewangi, akhirnya jadi kaya ngene iki. Jadi BBM naik pol. Itu nangis penguyu nangis. Ora, nek Jawa Timur wingi 2 hari yang lalu Jawa Timur endi jare munggah mundak BBM. Ayo mundakno. Ayo nek wani, ayo. Gitu. Jawa Timur ngono kuwi. Begitu nak mundak tenan nangis. Saya jelaskan, ini kan tetap festival budaya. Tapi kan dimuati solawat oleh panitia. Nah, kita harus menemukan hubungannya apa budaya karo selamat, karo selawat. Keplok iki mau kan seolah lagi band Letto ngono to. Dudu, ini bukan pertunjukan. Solawat itu tidak dipertunjukkan. Suatu dilakukan dengan hatimu, dengan kerendahan hatimu untuk Rasulullah kepada Allah, gitu kan. Nah, jadi aku sekarang minta dengan sangat Mas Jijit sama Mas Doni untuk di kanan kiri saya untuk kita elaborasi bersama-sama tentang budaya dan solawat. Budaya itu segala sesuatu yang dilakukan oleh manusia untuk menjalani hidupnya dan untuk memperbaiki peradabannya, gitu ya. Semua, termasuk musik, termasuk teknologi, termasuk gedung, termasuk negara. Wis kan apa wae to? Negara itu bagian dari budaya. Budaya itu pokoknya sing gawe menungso. Nek agama sing gawe Gusti Allah, ngono ya, gitu. Nah, jadi kalau solawat itu perintah Allah. Shollu alaihi wasallimu tasliman. Nah, sekarang intinya selawat ngopo to kon dadak selawatan? Siji, menjalankan perintah Allah supaya Allah seneng sama kita, ridho sama kita. Nomor loro, ben ono kemungkinan mlebu swarga. Sebab nek dihitung-hitung, nek dirasak-rasake, engko kowe ning omah ngilo deloken raimu, cocok ora mlebu swarga. Ora to? Apa meneh kowe ya to? Nah, dapure kaya ngono kuwi engko diarani iblis mlebu swarga. Ning ora, kowe ganteng. Menurut iblis. Guyon ya ora apa ya? Guyon, nek ora guyon berarti kowe dudu menungso, ngono ya. Ya. Mate ae gitu ya. Oke. Kalau dikalkulasi, bukan dirasakan. Nek pertama kan pantes ora mlebu swarga. Aku dhewe ya merasa ora pantes. Sekarang dikalkulasi, dihitung. Nek tak delok-delok kelakuanku selama saya hidup, saya 70 tahun ya. Tak hitung-hitung ki tetep aku iki ora iso tuku tiket nang swarga sebab defisit nerakaku luwih gede timbangane swargaku. Nggih mboten? Mungkin kowe wong apik banget, neng sebaiknya berpikir rendah hati atau tawaduk seperti itu gitu ya. Seapik-apikmu kaya piye tetep kowe ora ngerti nek kowe salah kadang-kadang dan bahkan sering gitu ya. Wong sak dunya saiki lah penggawean kan menista Allah, melecehkan Allah. Cuma negara ini, negara iki. Alas dientekke, tambang dijupuk, Freeport digali emasnya segala macam. Izin ora nang Gusti Allah? Ora izin. Al-Fatihah sik ora, tahlilan sik apa ora? Ora toh? Ora njaluk izin toh? Berarti kuwi eksplorasi alam apa nyolong? Nyolong saka Gusti Allah. Dadi saiki kowe mau ndelok televisi ana siaran tentang binatang, tentang botani, zoologi, sangat bagus siarannya ya. Bagaimana ikan, bagaimana macan, kan apik-apik banget toh. Tapi pernahkah Allah disebut sebagai penciptanya? Anda lihat semua siaran mengenai alam semesta, apa namanya, mengenai astronomi segala macam ya, mengenai UFO, mengenai segala macam. Tidak pernah Allah diakui atau disebut sebagai penciptanya, sebagai Al-Khaliq ya. Jadi nek prasaku iki ya rata-rata itu ya penghuni neraka, pantese ngono ya. Nah, supaya kita punya kemungkinan untuk masuk surga, hanya satu jalannya. Kalau kita gondelan kelambine Kanjeng Nabi. Kalau kita bersama Rasulullah. Mas Helmi, ayatnya, "Dan aku tidak akan mengazab." Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tidaklah Allah akan mengazab mereka sedangkan engkau Muhammad ada di antara mereka, dan tidaklah Allah akan mengazab mereka kecuali atau karena mereka memohon ampun Istighfar, kepada ya. Allah, beristighfar. Jadi kita kepada Allah. Bersolat itu supaya Muhammad Rasulullah itu bareng sama kita, bersama kita kan gitu. Rasulullah bersama kita, kita bersama Rasulullah, sehingga ada kemungkinan untuk dibukakan pintu surga ngono toh. Meskipun aslinya kita tidak pantas, tapi dengan sholawat. Selawat itu ora kudu kaya Kiai Kanjeng, njur kowe sesuk tuku gamelan kaya Kiai Kanjeng, rasa. Selawat itu cukup berbisik-bisik atau dalam hati, dan toh dalam setiap sholat ada sholawat toh. Di tahiyat kan ada sholawat. Jadi bahkan mungkin tidak pakai kalimat juga boleh. Sing penting kowe iki ora tau ngelalekke Kanjeng Nabi. Jangan pernah mengalami apa-apa, melihat apa-apa, mendengar apa-apa tanpa memperhitungkan bahwa Allah itu yang nomor satu, yang merupakan sebab dari segala akibat ini gitu ya. Jadi tetap Allah menjadi pertimbangan utama, Rasulullah menjadi bahan pertimbangan utama gitu ya. Panutan kita yang utama terus. Jadi kowe nang pasar, kowe nang kantor, kowe dadi kiai, kowe dadi santri, kowe dadi apa wae, kowe dadi pemuda Pancasila, kowe dadi PSHT, kowe dadi apa wae lah, kowe ngeband, apa? Kowe dadi Banser, aja Kokam ya. Nek Kokam ini Jombang plesetane kontol kambing. Ini aku, iku dudu karangan iku, ning Jombang kuwi ana ning Jombang itu ada panganan ngono-ngono kuwi. Kontol kambing, ana meneh apa? Ora. Dadi apa jenenge? Wong Islam ki mangkel karo Cina. Wong kae Cina kae ora sembayang, ora Islam, ora tau sedekah, ora tau zakat, sugih. Gedunge gede, perusahaane gede. Kene iki wis zakat pol-polan, gitu. Poso wis gentur gitu. Salat 5 waktu ditambah salat sunat sak mbrek gitu. Sampai kadang-kadang lali salat wajib ditambah ya rakaate. Mergo isih seger subuh terus dadi 5 rakaat. Ya. Ning melarat kabeh. Akhirnya mangkel karo Cina terus gawe jajan jenenge bol Cina. Saya kira perlu di kreatifi di yang sapa gawe bol Cina ngono. Engko mesti nek wong Islam sing teko tuku kuwi. Ning Cinane ora kalah, Cina ya pinter. Akhirnya dhek gawe Cina-Cina mergo krungu kuwi ndelok ana bol Cina, dhek gawe jajan mirip tapi warnane rada gelap. Jenenge bol kaji. Mas Jijit. Iya. Nggih, Mbah. Kene ngarep kene apa? Nggih. Bapak-bapak, saya mohon izin, anak saya 2 di sini. Meskipun sudah tua ini. Ini sudah tua, ini tua banget ya. Mikro, ayo Jit, kene Jit. Nggak apa-apa, Jit, supaya karena saya ini belajar kepada Jijit, kepada Kiai Kanjeng, kepada Joni, dan tadi ada terdengar suaranya Fakih, putranya Zainul Arifin almarhum ya. Coba aku njaluk tepuk tangan untuk Fakih. Ya, Gus. Kowe saiki wong Batak apa wong Sunda? Kula tesih Batak, Mbah. Apa? Simanung Kalit apa? Butar-butar. Butar-butar. Ya. Ora Panjaitan kowe. Panjaitan bapak kula. Oh, lho. Tukang Piye? jahit soalnya. Berarti ponakane Luhut kowe. Nggih. Ning aja kendel-kendel musuh aku ya, aku iki gawe kelambi ngene iki, jaket ngene iki. Ini jaket TNI, bukan jaket Polri. Kenapa saya pakai ini? Saya punya dua alasan. Karena kalau saya pakai jaket Polri nanti saya disangka sahabatnya Sambo. Nah, saya pakai jaket TNI karena TNI itu selama sejak pasca Orde Baru itu anak yatim di Indonesia. Betul enggak? Nek Polri anak emas, TNI anak yatim, gitu. Orang mungkin kok ono kolonel TNI Angkatan Darat hartanya sampai 8,2 triliun gitu. Kuwi mesti anak emas kuwi kan gitu. Nah, dongake Gusti Allah neruske le ngumbah Indonesia ya. Supaya ketahuan semua kotoran-kotoran itu kan gitu. Amin ya rabbal alamin. Oke. Cit, ini kan tetap budaya ya. Nggih. Iki ana budaya tapi pakai musik, tapi selawat. Selawatnya pakai musik. Sekarang kowe lak wis tak kandhani, nek kowe wedhus ora apa-apa mangan suket sak karepmu tanpa paham suket. Nek kowe menungso, kowe salat kudu ngerti nek kowe salat, ya ra. Kowe mangan kudu ngerti sing kok pangan. Kowe kudu ittiba Rasul bukan taklidur Rasul, ngono ya. Bukan bebek, bukan anut grubyuk tapi paham. Meskipun tidak harus pinter banget, tapi pokoknya paham intinya gitu ya. Nah, musik itu originalnya dulu iki lah. Ning Indonesia iki ana musik, ana alat-alat musik Jawa, ana Sunda, ana Bali, ana meneh. Banyak Sumatera, Papua, Kalimantan, ya. Sulawesi. Itu bagian dari Indonesia. Terus Indonesia dileboni Barat ya ra. Nggih. Dileboni Arab. Terus dileboni Melayu yang lebih ini gitu ya. Nggih. Ning nek aku ndelok wong Dieng ya. Kae mau ana upacara sing karo Ganjar kuwi, sing arep nyalon presiden kuwi. Ya. Engko tak takoke Gusti Allah. Engko tak takoke, dadi nek dhek pengen ngerti takon aku. Dadi apa gak aku gak duwe grup WA aku. Ora duwe aku, moh-moh tenan aku. Saya tidak punya akun medsos apapun. Twitter ndak punya, Facebook ndak punya, apa meneh TikTok ora duwe aku. Ya, jadi saya ndak bisa share itu, tapi pokoknya ini. Nek ndelok wong dia, nek Indonesia kan ini, nek Indonesia kan pusatnya Jakarta. Begitu dileboni barat dadi barat toh. Radio-radio tanggal lagu-lagu 1, 2 sampai 10 itu kan harus lagu barat. Maksudnya harus lagu barat itu harus solmisasi, harus do re mi fa sol gitu ya. Terus Indonesia cuman Indonesia, unsur Indonesia cuman pada bahwa teksnya berbahasa Indonesia. Dan butuh diganti segera. Ya. Kalau diganti ini terus untuk keadaan. Ya. Oke. Terus apa mau? Ya, ora, aku senengane ganti presiden wae kuwi. Aku ora ngomong kuwi lho, ora. Senengane njujuk. Apa? Njujuk, Mbak. Njujuk ya. Njujuk. Sekonyong-konyong. Durung nikah wis njajal. Nah. Kok njajal? Penelitian, Mbak, supaya tidak salah pilih nih. Penelitian kok didelepke. Sadurunge kuwi aku ngomong apa iki mau? Alat musik ya. Nggih, alat musik di Indonesia. Jadi nek ndelok wong Dieng iki, saya lihat ono sing gimbal dipotong, ono gubernure, bapak-bapake nganggo pakaian Jawa ning dudu Jogja, dudu Solo ya toh. Ibu-ibu kabeh nganggo jilbab. Kuwi nek wong Amerika sing ndelok bingung kuwi piye to iki. Latar belakangnya candi ya toh, bangunan-bangunan kuno. Nek wong Arab bingung kuwi. Lho, kok piye to iki? Kok campur aduk Buddha, Hindu, Islam, wis ora karu-karuan. Nek wong Jawa ora gumun. Itu persis Kiai Kanjeng, ora masalah. Nek wong jadi orang Dieng itu, meskipun upacara itu tadi, upacara ruwatan apa potong gimbal itu, tetep wong Jawa. Dileboni Arab ora dadi wong Arab. Nek kebanyakan yang di Jakarta, yang di share-share di WA itu kan, nek wis teko Madinah dadi wong Madinah, ngono to. Nek wis pinter Quran dadi wong Arab, kan gitu. Barat juga gitu, nek wis kena kebudayaan barat, musik barat, dadi wong barat. Kiai Kanjeng, aku takon, iki jenisnya apa? Kiai Kanjeng kan Jawa ya, Barat ya, Arab ya, kabeh ditampung. Wong Jawa itu apa jenenge? Mangku. Mangku. Mangku dunya. Jadi makanya orang Jawa yang kuat mangku dunya. Jadi kita itu besok-besok akan menjadi pemimpin dunia. Jadi mulai saiki latihan milih lurah sing bener, latihan milih bupati sing bener. Ojo bupati wis, ojo bupati korupsi ora apa-apa. Arep piye? Nah, dan seterusnya ngono ya. Jadi sinau milih pemimpin ya. Dan tak kandhani, nek iso pemimpin Indonesia iki ojo rojo, ojo presiden, tapi wali raja. Maksudnya bukan orang yang kuat, tapi orang yang punya hubungan sama Allah yang baik sehingga diberkahi untuk memimpin rakyatnya. Nah, itu nanti akan Allah yang melantik. Nek kowe liwat pemilu kan yo sing kowe lek tau ora tau milih presiden tau kowe, sing milih kan partai to. Jadi kowe milih ora hakikate. Kowe mung dikon nyoblos, wis dipilihke. Nek kowe milih langsung, hasilnya mesti beda kan gitu. Nah, mergo rakyat tidak boleh milih langsung, undang-undangnya tidak membolehkan oleh para penguasa, maka Allah insya Allah dalam waktu tidak terlalu lama akan memilih pemimpin untukmu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya biyadikal khair. Muga-muga Allah sing milih. Mergo kowe iki rakyat terbaik seluruh dunia dan alam semesta. Apik-apik tenan wong Jawa gitu. Mulane Indonesia selamat nganti saiki mergo rakyat iki top. Jos. Jos pokoknya. Cetha utange ra iso dibayar-bayar, guyang-guyu. Asu iki ya. Guyang-guyu. Duwe anak meneh gitu. Ah, jan. Lah iya, ditagih utang nesu. Kowe kok nagih utang piye to, pekok to kowe. Cetha aku ora duwe dhuwit kok ditagih. Kudune kowe iki nyilih aku meneh. Ah, ngono kuwi nek rakyat Indonesia. Pak. Ampuh, dadi mulane ora tau sedih. Rakyat Indonesia adalah juara tertawa dan tersenyum seluruh dunia. Nah, rakyat yang nasionalismenya paling top di seluruh dunia. Delok nek badminton, bal-balan ngono kae. Sing paling ribut sapa? Jek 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 Indonesia ngono kae to. Saiki Jepang niru, Malaysia niru ning wagu. Gitu. Karena musikalitasnya rendah gitu. Nek wong Jawa top wis pokoke. Jaran kepang iso, jathilan iso. Nek wong sing Arab, nek Arab niku, Pak Yai, Bapak-bapak ya. Nia Nia bawa mic ya? Nia, Nia. Bawa mic enggak? Nggih, ada. Coba aku njaluk satu kalimat Quran aja. A'udzubillahi minasyaitonir biasa, terus satu kalimat Quran. Kiroah. Engko tak bandingke karo tembang. Kiroah. Bismillahirrahmanirrahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Munggah nih, munggah. خلق. Kalimat meneh. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Oke. صدق الله العظيم. Ngrungokke lagu Arab ngono kuwi ya. Kuwi kan nek kowe duwe imajinasi kuwi kaya wong menek nang swarga, berjuang untuk mabur menek mbuh piye pokoke iso tekan swarga, berjuang ya. Posisinya masih berjuang. Saiki nek lagu Jawa, Jit. Tembang yang umum saja, misalnya kayak lir ilir lir ilir tandure usumile tak ijo royo royo tak sengguh temanten. Oke, sik sik, Jit. Kowe ora usah nganggo ilmu psikologi, nganggo rasa wae ya. Nek kira mau kan berjuang to wonge. Nganti Allah ngono-ngono berjuang, jadi isih berjuang. Nek wong Jawa iki lir ilir wis ning swarga. Aku takon, masuk akal ora? Mulane lagu Jawa ngono kabeh, bahkan paling lengkap yang namanya musik lagu itu hanya Jawa. Dari mijil sampai pucung. Dari lahir sampai mati itu dilagokke kabeh secara lengkap. Dan itu hanya peradaban Jawa. Mulane kuwi dadi wong Jawa apa men dadi wong Dieng, Dieng iki banggalah. Apalagi masih dipelihara misteri gimbal oleh Allah, sehingga Anda selalu mengingat bahwa Allah itu Maha Kuasa, Maha Tahu, sementara kita tidak tahu, kan gitu kan. Oke, Jit, sekarang kita urut gini. Musik itu pertama itu kan menggunakan badannya manusia sendiri. Misalnya B, contohnya Bu. Keplok itu awal apa ora? Keplok. Keplok, ya termasuk keplok sama suara gumam dari mulut. Jadi sebagai alat musik komunikasi. Itu pertama itu alat komunikasi. Yeah. Ya, ana sing gawe awake dhewe, ana sing nek ngomong nganggo cangkem, sing shot nganggo bibir ya toh. Yeah. Terus ana mana sing, terus ada yang menggunakan alat dari luar diri manusia, misalnya kayu. Ya, alat pukul biasanya rata-rata. Alat pukul, jadi ono kentongan. Itu alat komunikasi, ono banjir, kentong titir ngono kaya. Yeah. Nek ono raja kaya ilang, duduk ke lima sak piturute ngono ya. Jadi itu alat komunikasi musik itu pertunjukan. Jadi dia urutannya, dia itu pertama alat komunikasi, kemudian nomor dua alat ritual, komunikasi dengan Tuhan. Ya. Yeah. Tuhannya karena belum ada Islam, mereka tidak kenal Tuhan yang sebenarnya, tapi kan tetap goleki dan menganggap bahwa itu ada Tuhan itu, mbuh jenenge ada sesuatu. Ada sesuatu yang sangat berkuasa, mbuh Sang Hyang Menang, Sang Hyang Manon, Sang Hyang Widi, Manito atau apapun saja gitu ya. Tapi pokoknya komunikasi dengan yang maha kuasa. Musik ini jadi akhirnya, maka kemudian di dalam dunia tradisional musik itu kan untuk ritus semua. Ritual, J. Untuk ritual, untuk kepentingan spirit apa kerohanian. Semua kesenian Bali, musik Bali itu untuk ritual, bukan setelah jadi ritus baru untuk kesenian. J. Terus wong Londo teko, Barat teko, lagi dipilah-pilah. Oh nek iki kesenian. Di kotak-kotak, di kotak-kotak, di ponto-ponto, di apa? Dibikin bidang-bidang. Nek sing shot kuwi kesenian ngono to. Ngeden kesenian to kuwi rada reggae kuwi. Ya. Jadi urutannya di pertama komunikasi, kemudian menjadi komunikasi sesama, jadi kemudian vertikal, menjadi ritual untuk komunikasi vertikal, kemudian untuk sebagai sebuah kesenian, karya kesenian, kemudian dipersempit lagi setelah Indonesia merdeka menjadi pertunjukan. Makanya tadi saya mengatakan kita selawatan, bukan saya pertunjukan. Ini bukan band, bukan kantata takwa, bukan apa jenenge, bukan pentas dangdut. Kita ini selawatan. Jadi Keseluruhan tema dan sisi-sisinya itu harus kita kenali gitu ya. Oke. Betul, nggih, Pak. Jadi kuwi sing jenenge selawatan itu ono sing bersolawat, ono sing mempertunjukkan selawat. Jadi kita bukan pentas selawat loh ya. Meskipun bisa juga dianggap pentas selawat karena memang ada yang dipertunjukkan, ada alatnya, ada bunyinya, ada nadanya, ada iramanya. Tapi Kiai Kanjeng dan saya tidak punya niat untuk mempertunjukkan. Aku iki ming kepengin bareng-bareng kowe kabeh nyedak nang Gusti Allah melalui Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, ben ya. Uripmu penak ning donya lan akhirat. Amin. Gitu. Gitu ya. Nggih. Oke. Terus empat tadi itu ya. Nggih. Nah, kemudian kesenian itu dijadikan iku nek kowe sekolah dadi pekok ngono kuwi. Mulane aku ora sekolah. Kesenian dianggap bagian dari kebudayaan to. Nek kesenian dan kebudayaan dudu agama ngono to. Nek agama dudu pertanian ngono to. Nek pertanian dudu kehutanan ngono to. Nek kehutanan dudu Kelautan. Dudu kelautan ngono kuwi. Wong modern iki pekok ngono kuwi. Ya pancen nek gulu dudu irung. Irung dudu cangkem, cangkem dudu tangan, tangan dudu sikil. Ning lak menungso. Jadi dunia modern itu membuat kita kenal tangan, fakultas gulu, fakultas kuping, mata spesialis, dan spesialis, spesialis. Jadi dipecah-pecah, terus kehilangan keutuhannya sebagai manusia. Itu pun kalau dalam Islam aku takon, kuwi apa ki jenenge? Udeng, Bu, Udeng, iken. Nggih, ikat. Iketmu iki kowe apa wekmu? Iketmu kuwi wekmu apa kowe? Nyilih maksudnya. Ora, maksudnya iki kuwi kowe apa dudu? Oke. Oke. Irungmu kuwi Kowe. Kowe apa dudu? Apa ming irungmu? Lah, iket lak dudu kowe to, kuwi ming iket. Kuwi wis nyilih. Nyilih wae ora kondo. Gitu. Gitu. Berarti irungmu ya dudu kowe to. Kuwi ming irungmu. Untumu dudu kowe. Mata. Matamu dudu kowe gitu ya. Kiai Kanjeng iki ngono kuwi uteke. Mulane seger ya ta. Gitu ya. Ah, nek kowe ngono-ngono kuwi nek kowe ora iso meleset-meleset ki asal halal ya. Jangan melanggar, menyakiti orang, jangan menyakiti Allah, jangan menghina Kanjeng Nabi dan seterusnya gitu ya. Jadi ekspresinya harus ditata. Selawatan nganggo saiki takbiran iku koplo piye? Nggih, malah kadang sekarang sudah lebih lagi, ada tribal, ada hip hop, ada itu sudah dimasukkan ke, karena sudah dimasukkan ke anu industri, ada yang jenisnya tribal, ada remix, ya remix ki nyampur toh. Jadi antara Allah apa tuh Nah, tadi malam itu kita tanya, kowe takbiran ning dalan, duh duh duh, Allahu Akbar, duh, duh, Allahu Akbar. Aku mau pengen takon, kira-kira Kanjeng Nabi nek krungu kuwi nesu apa seneng? Engko ana nabi misuh ya kuwi mergo kowe takbirane ngawur kaya ngono kuwi. Ya takbirane kudune ya khusuk, lembut, karena Allah itu Al-Latif, Allah itu Maha lembut dan ora ana sembayang biayaan toh, sembayang itu khusyuk ya toh. Khusyuk dengan irama yang tertata. Adzan barang yo ngimami, saiki coba ngimami nganggo koplo piye? Waduh, angel to kuwi. Makanya saya curiga bahwa memang koplo itu adalah produksi setan iblis yang bertentangan dengan agama. Kuwi nek itu yang namanya yuwas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jadi setan itu mempengaruhi hatimu dan pikiranmu melalui berbagai macam lubang-lubang dari luar maupun dari dalam dirimu sendiri, mempengaruhi hatimu. Jadi banyak sekarang itu budaya yuwaswis itu, yuwaswis fi sudurin nas banyak sekali. Kowe kudu hati-hati, selawatan ya kudu hati-hati, aja nganti selawatan ning caramu marake Gusti Allah grebeken. Allah Maha mendengar. Mbah, nyuwun priksa Mbah. Berarti kan kesimpulannya seperti yang Mbah Nun tadi ngendika. Berarti kan ana sing ngomong nek pertanian ki dudu agama, nek matematika ki dudu agama. Berarti ana sing Ngarani musik ya dudu agama. Nah, menika kaitanipun. Ah, ngono kuwi mergo kowe iki dijajah wong barat tur manut. Nek wong Dieng ora. Ana unsur barat, ana unsur Islam, ana unsur Buddha, gitu, ana unsur, ana gimbal, ana macam. Tapi tetep punya kedaulatan dan kemandirian sebagai orang Dieng. Ngono rek. Dadi kowe ora mergo kowe wong Islam kowe dadi wong Arab. Engko kowe jadi Pak Dudung lho kowe engko. Engko dilaporke polisi lho engko. Kowe sekolah cara barat aja dadi wong barat. Nek cara Maiyah kan Jawa digawa, Arab digarap, Arab digarap, barat diruat. Ngono ya. Itu tolong di breakdown, tolong diterjemahkan masing-masing. Ajaran para wali, para aulia kita dulu, para sesepuh-sepuh kita itu sudah sangat melengkapi, sudah sangat utuh luar biasa. Wong tumpengan we tidak ada ide tumpengan di seluruh dunia. Bahkan aku wis nang Jupiter ya ora ono. Wong ora ono wong kono ya. Tumpengan itu kan asal usulnya ambengan ya. Terus karo Sunan Kalijaga diwuruki iki susunan kaya gunung. Engko pucuke pas upacara pucuke kok potong. Kok potong. Apa sebabnya pucuke dipotong masjid? Supaya sing ning dhuwur bupati, gubernur, Pemimpin. Presiden, pemimpin-pemimpin itu, kiai-kiai itu yang harus memberi contoh pengorbanan. Ojo rakyatnya kon korban, pemimpinnya ora korbanan itu kan. Jadi sing dipotong dhuwur ora dipotong nisor jebol. Ambruk toh. Nggih. Jadi nek rakyat obah ki mesti tumpengnya ambruk ya ta. Nggih. Jadi makanya saya itu kan menahan Anda ojo revolusi. Aku lak ngewangi pemerintah banget aku. Ojo revolusi. Ojo revolusi engko kowe ngelu dhewe. Soale sak tumpeng ambruk kabeh kowe dhewe yo kelelep kabeh kan. Kembrukan nggih. Itu pun masih dihiasi dengan simbolisme dan amsal-amsal yang luar biasa. Ada kembang telon di sekitar tumpeng itu, kembang mawar, kembang kenongo, Kenongo, kembang kantil. kantil. Sangat jelas narasinya bahwa menungso kuwi syu'uban wa qabaila. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Menungso ki mawarno mawarni. Mulane dikai kembang mawar. Dadi kowe nek tumpengan kelingan kuwi ya. Iki lambang dari bahwa kita semua itu mawarno mawarni, ana sing ganteng, ana sing rada ganteng, ana sing ayu banget ning rada edan gitu. Ana sing elek ning sregep Doni. Sembayang tur melarat. Macam-macam pokoknya menungso itu. Mawarno mawarni dan dia dibebaskan Allah untuk milih apa wae. La ikraha fiddin. Demokrasi. Kowe arep kena ngono, kena ngene, kena ngono gitu. Nek Islam dikai ikatan asal angger tetep kantil marang Gusti lan sak podo-podo. Makanya saya bikin Maiyah supaya Anda itu bersaudara. Begitu Anda Maiyahan kayak gini, Anda wis sedulur iki, wis sedulur iki. Ning ndi wae kowe ketemu wis dadi sedulur kan. Sedulur itu lebih dhuwur timbangane kanca to. Sedulur. Dadi sedulur. Aku iki karo kowe nyedulur lho. Aku ora, aku dudu pemimpinmu to. Aku lak nyedulur karo kowe to. Sok-sok kowe ngambung pipiku iki sok jane sok-sok mambu barang. Aku ya aku memaklumi gak apa-apa. Gitu kan. Ana sing njaluk tak tempiling, pak cak tabok, wah ngono aku. Terus ana sing njaluk diidoni. Aku ora tega, ora tega. Akhirnya Kowe. aku kepeksa ngerapal wa khatama Sulaimana ala lisani wa nuru sofi wajhi wa mar'ani khabbani. Terus tak lebokke cangkemmu ngene. Set. Terus cangkemmu lho kok wangi ya. Oh. Padahal kuwi perasaan musik, perasaan adik saja. Aslinya tidak wangi. Wong sak Indonesia kan meng diapusi to. Rumangsane sing TV kayak ampuh-ampuh ngono to. Bahwa ngono kae sing apik ngono to. Kuwi meng diapusi. Mulane kowe kudu mandiri, kudu berdaulat dengan pikiranmu dan hatimu sendiri dalam segala hal. Makanya kita berdiskusi terus, sinau bareng terus supaya kowe menjadi sarjana kehidupan dengan dirimu sendiri bersama Allah dan Rasulullah ngono lho. Ngono rek ya. Oke. Ngono jadi sekarang Kantilipun. oh, terus asal kantil kepada sesama dan kantil kepada dengan Allah. Bahkan tadi di awal kan selawatan ya kudu kandel karo gununge, kudu kandel karo wit-witane, karo hawane, karo ademe, karo semua dijak. Maksudnya Buset Kiai Kanjeng kuwi muni nek kowe sing nuthuk unine siji. Unine siji. Sudah kita coba di Mandar, di mana-mana, nek sing nuthuk dudu Kiai Kanjeng, unine ora kaya ngono kuwi. Itu ilmu yang orang modern tidak pernah tahu. Misalnya ono cah cilik-cilik di sebelah musola lagi dolanan nyeblung sumur. Di situ dulu ada waliyo namanya Al Habsi. Jadi nyeblung sumur mencolot kayak karo Al Habsi ngono kae. Terus dia iki memantul ke atas. Set, ngono kuwi. Al Habsi memantul ke atas. Terus ono ustadz liwat, "Lho, apa kuwi Al Habsi, Al Habsi kuwi? Ya nek kowe keceblung sumur ya kejegur kuwi. Nek arep wiritan aja Al Habsi, wiritan ya la ilaha illallah apa-apa gitu." Jajal jenengan, Pak Ustadz. Ustadz la ilaha illallah, bleng, modar dan jero. Artinya benda itu berada di dalam dialektika atau perhubungan dan pergaulan silaturahmi dengan manusia. Jadi nek kuplukmu kok gawe-gawe apik terus, kuwi dadi berkah. Ada aura berkah, ada frekuensi berkah yang nempel di kuplukmu. Dadi nek kowe nang ndi kuwi gampang mencapai sesuatu, ngono ya. Iya, Mbah. Terus nek diklenikke dadi jimat kae. Oke. Nah, kita nggak sampai ke jimat, tapi kita percaya kepada sebab akibat dari perilaku seseorang. Mulane kadang-kadang nek tuku mobil kok urung-urung kok wis tabrakan, terus ganti mobil to, karena iki mobil sial ngono to. Nah, berarti yang selain yang sebaliknya sial kan ada iki menguntungkan dan seterusnya. Ana wong jodoh to saiki. Ana wong jodoh angon wedhus, ana wong jodoh ngingu sapi, ana wong jodoh ngingu jaran apa kebo ngono to. Ana sing ora jodoh lho. Angger ngingu wedhus mati wae. Ana to? Iya. Angger ngingu itu harus dipelajari, jangan Makanya diklenik-klenikkan panas. Dulu. Jangan disalah-salahkan dulu, dipelajari toh. Jaran kepang mangan pari, mangan geling, terus dinesoni. Wah, itu berhubungan dengan setan, syirik itu. Nek kowe nuduh syirik berarti, oh, nek kowe nuduh syirik dan pemain jaran kepang itu berhubungan dengan setan, berarti kowe yang duwe pengetahuan dan berhubungan dengan setan toh. Jadi nek ono sing syirik, sing musyrik wong loro, sing ngolekke karo sing ngelokke karo sing mangan beling kuwi. Nek aku jawaban ngene, wong mangan beling ki mergo ora iso tuku sego. Kowe iki kudune aja nesu, aja disirik-sirike, aja dipakai. Tukokke sego. Ngono, wong kuwi direwangi mangan beling, mangan Brakoti kambil. Brakoti kambil. Iku kan mergo ora duwe arit, ora duwe bendo, ora duwe pisau. Tukokke bendo, tukok ngono. Isone kok berfatwa wae. Ngono. Mbok nulung wong wae, ditakoni sik, dipelajari sik, lagi ditulungi kan gitu. Oke, saiki masjid kita bertiga ya. Dan di Dieng ini kata yang terpenting saya minta tiga. Tiga kata Satu yang gimbal, gimbal. Nomor loro apa? Hmm? Napa? Arjuna. Purwaceng. Apa nih sing ceng kuwi? Kok Purwaceng ki ya piye kuwi? Purwaceng niku sejenis Tumbuhan ya itu. Tumbuhan. Tumbuhan yang dibikin. Kados jamu niku, Mbah. Nggih. Oh Oke. iya. Tak Ya. pikir Memang wekmu, ada. Tak pikir wekmu sing Purwaceng. Nggih mboten patek ceng, Jeng. Kuwi lak kowe nyindir wong tuwa kuwi. Ketiga apa, Mas? Kata ketiga. Karika. Karika buah. Itu. Karika. Oke, sekarang tiga kelompok. Sebelah pojok sini diagonal sampai ke kanan tuh simbal. Gimbal. Tengah Tengah pojok dari sini ini sana sampai pojok lebar sana. Panggung ini. Purwaceng. Purwaceng. Terus yang di luar panggung ini sampai ke sana Karika apa Carica tuh? Karika. Jadi nek Karika. ana wong Dieng, wong Banjarnegara ngantor terus WA bojone, "Dik, Purwaceng lho." Ngono ya. Terus bojone jawab piye? Pun wingi. Soale kuwi nek dijelaske ya beda lho, Jeng. Gimana? Purwaceng, purwa ki akhir, purwa ki akhir. Ceng. Ayo akhir dari ceng. Ngel. Oh, jadi. Leceng wis pensiun. Ini, Cit, Terus pundi, Mbah? Salah satu kelemahan kita NKRI ini adalah banyak pihak yang belum siap bernegara. Bernegara itu menjalankan satu tatanan yang berbeda dengan bermasyarakat. Ada hukum formal, ada undang-undang, ada peraturan menteri, peraturan presiden, dan seterusnya. Itu kita itu belum canggih, kita itu belum apal piye carane bernegara. Bahkan ora ngerti bedanya negara karo pemerintah, ya ora? Ibarat rumah tangga, ora ngerti bedanya kepala keluarga dengan kepala rumah tangga. Rumah tangga. Nah, tetapi nek cara Jawa ini kan ono desa mawa cara, Negara mawa negara tata. Mawa. Nah, sekarang itu desa wis mawa cara, buktinya arep kok ulet-ulet kaya piye tetep lulus iki rakyat, gitu. Arep kok cepetke nadane, iramane, tetep lulus. Rakyate wis mawa cara ket jaman biyen. Ning pemerintahe, negarane durung iso mawa tata. Dadi rego munggah medhun ra karu-karuan, pajak kudune dari laba diambil dari omset. Terus pokoknya ding blasur ra karu-karuan. Sing kudune njaga hukum malah nembak ajudane misalnya gitu kan. Jadi, karena ketidaksiapan bernegara. Karena bernegara itu sesuatu yang berbeda. Makanya orang Islam harus bantuin Indonesia untuk ngasih wacana-wacana bernegara itu bagaimana. Makanya negara itu bahasa Islamnya apa? Kalau Kanjeng Nabi tidak pernah bikin negara dan itu bisa kita tiru luar biasa. Yang namanya negeri Madinah itu bukan negara, tapi negeri Madinah ya. Ya. Jadi undang-undang Madinah itu namanya Piagam Madinah. At-Taqafah Al-Madaniyah, 47 pasal. Itu Madinah tidak ada presidennya, tidak ada rajanya, tidak ada pemimpinnya. Pemimpinnya cuma pengayom, yaitu Rasulullah aja. Jumlah wong Islam hanya 15%, wong Kristen, wong Yahudi, wong Hindu, animis dan seterusnya sampai 85%. Tapi toto tentrem kerto raharjo selama negeri Madinah berlangsung. Kita punya negara tapi kalah gemah roh jinawi dibanding Madinah kan gitu. Nah, kita harus belajar kepada orang Islam, harus muruki Indonesia tentang negeri Madinah. Dan jangan lupa, undang-undang negeri Madinah itu tidak dibikin oleh orang-orang pinter seperti sekarang. Kowe kan milih calon, terus gue merubah Undang-Undang Dasar 45 dari jadi Undang-Undang Dasar 2002 kan itu kan. Jadi mergo sing nyusul ki wong sing duwe kepentingan. Nek rakyat kena ngono kena ngene wis biasane ora duwe kepentingan seperti para penguasa kan gitu, seperti para pejabat. Jadi rakyat Indonesia itu sudah sangat siap menjadi rakyat negara Indonesia, tapi pemerintahnya, negaranya belum siap. Ngono ya. Jadi aku seneng kayak ngene iki, mergo aku ini sudah berhadapan dengan rakyat yang paling canggih di dunia. Ono Covid kaya ngono 2 tahun setengah, santai kabeh kok. Aku ning Jombang Padang Bulan ben sasi selama dan itu tidak diteliti oleh WHO. Pemerintahnya kan melu WHO atau peraturan WHO piye, pemerintah Indonesia melu. Sementara ilmuwan-ilmuwan kedokteran dan farmasi atau kesehatan tidak meneliti apa sebab wong Indonesia kok jagoan-jagoan, kok tangguh-tangguh. Nek ono dayoh nang Dieng saka Amerika, mangan ning pinggir dalan langsung tipes mlebu rumah sakit, ya. Nek kowe ambok ngerakoti kayune tetep urip kok kowe. Karena kita ini gaya hidupnya sejak nenek moyang kita itu berbeda dengan orang Amerika dan orang luar negeri kan itu. Dan gaya hidupnya, cara hidupnya, makanannya, cara makan, ngombene apa kene iki aja meneh kok sumur. Banyu sawah dikokop ya iso kok. Gitu. Artinya kita itu punya faktor-faktor imunitas peradaban yang membuat kesehatan kita itu stabil. Ning Cina, ning Spanyol, di negara lain tuh do gletak ning dalan mergo kena Covid. Ana sing gletak ning kene. Gletak karo bojomu tok kowe. Nganti Covid iki rapat. Wis rasah nang Indonesia, rasah nang Jawa, susah. Angel angel lagi. Karo aja meneh kok Covid, iblis karo setan we rapat musyawarah. Mulai hari ini kita ndak usah bertugas di wilayah Indonesia. Sebab sebelum kita goda untuk korupsi 1 miliar, ternyata dia sudah ambil 8,2 triliun. Kurang ya, saya. Ini ya. Itu faktor salah satu. Terus faktor yang lainnya, rempah-rempahnya luar biasa. Gak ono jenis-jenis tanaman rempah-rempah yang sampai-sampai londo kegudo rene jajah toh. Mergo kuwi arep ngerebut rempah-rempahmu. Dan kita dari nenek moyang kita kita hidup dengan rempah-rempah yang khasiatnya luar biasa, bermacam-macam. Meskipun ilmu kedokteran belum menemukan itu gitu ya. Paling sing dibenci mung rokok. Terus ada lagi yang lainnya, banyak sekali faktor-faktor kedahsyatan Indonesia yang dari Allah sendiri, kapan-kapan nek mayan tak ceritani. Kowe mau kan kowe inget iki bangunan yang melatar belakang ini bangunan kerajaan atau bangunan perusahaan atau apa? Kerajaan. Kerajaan apa? Nah, salah satu kelemahan bangsa Jawa adalah nyontong sadurunge paham. Wis ning ora apa-apa. Wong PBB esuk ngono kuwi ya gitu. Nah, Mojopahit ana kerajaane ora sing ketok saiki? Ada bekasnya ndak? Inggris ada, Jerman ada, Monaco ada, Spanyol ada ya toh. Mataram ndak ada, Mojopahit ndak ada, Demak ndak ada. Ya toh? Apa sebabnya? Karena peninggalan bangsa kita, nenek moyang kita adalah peninggalan bangunan-bangunan rohaniah. Semua bangunan di Bali itu untuk pelaksanaan agama mereka. Borobudur itu semacam mall ataukah tempat ibadah? Tempat ibadah. Jadi peninggalan kita dari masa silam itu hanya tempat-tempat ibadah. Apa sebabnya? Karena kita ini bangsa turunan Nabi Ibrahim. Kita itu bangsa Brahmana. Ibrahim, Brahma, Brahmana. Menurut ceritanya. Jadi kita itu Brahmana. Jadi kowe ojo Brahmana itu adalah orang yang menomorsatukan Allah, menomorsatukan semua yang diajarkan Allah. Perkara dunia itu gampang, meng ilmu katon, gitu. Materialisme itu gampang, bondo itu gampang digolek. Yang sregep nyambut gawe iso ora melarat gitu loh. Jadi wong Jawa, wong Indonesia tidak mengutamakan harta benda dan keduniaan. Tidak hubbud dunya wa karahiyatul maut. Ya. Makanya tidak ada pemerintah yang pejabatnya berasal dari kaum Brahmana. Mergo kowe milih ya ora mudeng. Sing kok pilih kabeh iki nek ora paria, sudra. Terus kok dadekke satria ngono to. Ini bukan Hindu, bukan kasta ya. Ini kualitas hidup. Apa fokus perhatian rohaninya pikiran manusia, jiwanya manusia kepada apa? Orang yang menomorsatukan kerohanian adalah Brahmana. Waliullah lah. Kita itu punya aura waliullah se-Indonesia. Makanya sama Allah disayang. Krisis kaya ngopo wae ora krisis. Ono rupiah anjlok, dolar menjadi 15.000. Kuwi ya tetap kebak warung-warung. Mall ya kebak gitu. Kendaraan ya penuh gitu ya. Covid itu pengajian ya terus kok gitu. Terus. Mergo Covid iki kaya setan mau wis rasa urusan karo wong edan-edan ning Pulau Jawa kae. Gitu. Jadi teman-teman sekalian, itu semua kita harus pelajari. Mari kita tolong Indonesia, mari kita tolong Jokowi, mari kita tolong pemerintah. Jadi jangan dipikir saya memberontak. Nah, aku berontak tak entek kita nang kabeh. Aku ora berontak, aku ini nulungi kowe le. Aku ini mempersatukan rakyatmu kaya ngene iki. Nek tak kei ora maiyahan karo Kiai Kanjeng iki bentrok nggo bali. Nek bar dangdutan mesti gelut ya toh. Oh, silat aja gelut toh, ya toh. Mereka tidak mengerti silat itu kan dari pencak silaturahmi. Dulunya pencak, kemudian menjadi pencak silat karena filosofi pencak itu adalah untuk menjaga perdamaian, untuk menjaga bebrayan, untuk menjaga silaturahmi. Makanya disebut pencak silat. Nah, jadi sekarang kita harus tahu filosofinya semua itu. Termasuk ini tadi untuk latihan, dan rakyat kita canggih, Pak Yai. Rakyat kita nadane diunggahke ya misalnya ini, kalau dalam keadaan normal rukun, engko nek ana apa-apa sithik tawur, goyang. Nah, ini kan sudah kita uji bahwa mereka itu ditingkatkan ini tetap. Tandanya kalau Anda tuh kompak dan rakyat itu sudah mau wocoro adalah begitu musik berhenti, sampean semua berhenti bareng. Nek berhenti nih ora bareng, berarti durung iso bernegara gitu ya. Oke. Cicit sama sekarang kita uji coba yang lain. Sing sama gini. Nek kowe wong barat kan terus akhirnya ngene iki pikirane. Oh, nek sing ilir-ilir itu berarti tradisional ngono to. Nek sing Ya Toiba kuwi, wah, kuwi Arab kuwi, gitu, golongan lain gitu kan. Kalau ini apa mau? Selatu sama lau iki Salat Badar. Iki nek ora Syiah apa kan gitu. Si Jadi nek wong barat itu senengane montho-montho, ilmu itu memang gunanya untuk iki kunci ya, dicatat ya. Ilmu itu gunanya untuk membedakan, untuk menemukan beda-beda, itu ilmu. Nek agomo gunanya untuk mempersatukan semua perbedaan. Ngono ya. Cetha ya. Itu ilmu dasar mengenai ilmu dan agama. Jadi ada sesuatu yang harus pakai ilmu, ada sesuatu yang harus pakai agama. Gitu kan. Ada sesuatu yang harus Anda hadapi dengan ilmu pengetahuan, ada hal-hal lain yang Anda hadapi dengan iman dan kepercayaan. Gitu ya. Misalnya kowe nggawe perusahaan, kowe nggawe warung ya, kowe duwe pelayan, kowe kudu percaya karo pelayanmu. Dan sebagai pelayan kowe kudu bisa dipercaya oleh bosmu kan gitu. Suami istri juga gitu. Ojo nganggo ilmu, nyelidiki bojomu, bojoku setia apa ora ya. Terus nganggo ilmu, ora iso nganggo ilmu kan, kudu kok teliti. Kowe nyewa intel, nyewa detektif, nyewa polisi, nyewa banser, nyewa kokam kayak mau kontrol kambing kayak mau. Nah, suami istri, perusahaan dan anak buahnya itu pakailah kepercayaan. Itu urusan iman. Sama Allah itu ojo nganggo ilmu, modar dhewe, gendeng kowe engko. Kowe ora iso paham Allah, ora iso. Ya, ora iso. Apa hel anunya? Tafakkaru anil khalqi wala tatafakkaru anil khaliq. Pikiran, dekatilah dengan ilmu semua makhluk Allah. Tapi jangan Allah sebagai khalik kamu dekati dengan ilmu dan pengetahuan, ora iso wis. Pokoke kowe iki percaya karo tresno ngono wae. Allah. Ya. Jadi agama itu nomor satu, pengetahuan penting, tapi yang paling puncak adalah kepercayaan dan cinta kepada Allah. Nah, ngomong takwa iki apa? Takwa itu komitmen untuk supaya kamu tetap cinta dalam keadaan apapun kepada Allah, tetap husnudon kepada Allah, tetap ora kowe entuk putus asa ndelok dunya, ning ora entuk putus asa bahwa Allah nulung kowe. Wala tai'asu mir rauhillah. Ya. Kalau yai asu atau putus yai asu, tai asu seneng banget doang. Iki bahasa Arab di cara Jawa. Putus asa kepada keadaan kita oke, tidak ada masalah. Tapi jangan putus asa tentang bahwa Allah akan menolong kamu. Jangan pernah putus asa. Nek kowe putus asa, engko Gusti Allah ya ditakoni ngene ae, bocah dhewe putus asa ya ben wae modal kono. Gitu. Jadi jangan putus asa bahwa Allah akan menolong. Husnudzon terus kepada Allah. Husnudzon terhadap kehidupan. Gitu ya. Meskipun kalau sudah jelas, meskipun ada cobaan bermacam-macam, tetap tawakal, sabar, itu husnudzon, itu ya. Dalam hal apapun, pribadi, keluarga maupun masyarakat dan negara gitu ya. Dan ini kita buktikan bersama bahwa kita itu siap untuk menjadi negara yang memimpin seluruh dunia. Ojo rendah hati, ojo rendah diri, ojo rendah diri. Nek kuwi iya tenan, piye kowe? Siap ya? Sing nentokke iki sapa to? Kita sudah berdoa kepada Allah dengan cara menjadi teladan, menjadi manusia teladan. Rakyat Indonesia itu termasuk teladan. Ketika ada gempa, ada tsunami, dan segala macam itu sangat luar biasa antisipasi rakyat kepada bencana-bencana itu, akibat-akibat bencana itu. Jadi memang rakyat Indonesia itu saya saksikan memang mereka itu sangat pantas menjadi pusat kemakmuran dunia, kesejahteraan dunia, dan memimpin dunia karena mereka ini brahmana-brahmana, sementara di RRC sana kan sudra sama paria-paria gitu ya. Di negara-negara lain. Ini ya. Iki waktu terbatas. Jadi saya sudah diperingatkan oleh panitia hanya sampai jam 3. Sekarang 2.30. Oke, saiki ayo selawatan bareng sing kowe seneng apa? Naria ya. Nek kowe Iso sedina maca selawat nariyah ping 444, suwek cangkemmu. Tolong browsing dan dibaca khasiat atau hikmahnya selawat nariyah ya. Itu berasal dari Aljazair, belajar dari wilayahnya Syekh Imam Busiri sana. Itu gini, kan makan ndak boleh terlalu kenyang. Sing apik ki lapar, ngelih. Sing elek kuwi wareg. Sing luwih elek kuwaregen, sing luwih elek meneh kelaparan. Ngelih entuk ning aja nganti kaliren gitu ya. Ngerti ya gradasi kesehatan. Itu kesehatan itu bukan ilmu agama, itu ilmu kesehatan. Ya. Sing paling apik ngelih, sing rada elek wareg, sing elek banget kewaregen, sing elek banget kaliren. Nah, sekarang gini, saya ini kesini ya Allah, aku ini I love you, I love you, I love you. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kita tidak bisa bersatu seperti ini, tidak bisa bersatu hati seperti ini kalau tidak karena ada faktor Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saiki ayo bareng-bareng nyenyuwun marang Gusti. Saya antarkan, kita sudah berselawat selama 2 jam lebih, saiki sing nggawa banyu dibuka tutupe. Dibuka, ditaruh di depannya, kalau mau lebih khusyuk dengan hatinya, didekep ning dodone. Hatimu konsentrasi kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan husnudon, percaya bahwa Allah sangat mendengarkan keperluanmu, kebutuhanmu, ya, ngono ya. Tak terke dengan nomor terakhir dengan Kiai Kanjeng ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngabulke. Engko kowe, engko sore, engko bengi, sesuk-esuk ki dikai kejutan karo Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nanti kalau ada la ilaha illallah semua ikut ya. Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Malik, Ya Malik, Ya Qudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin. Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Jabbar. Mufatihal abwab, ya musabbibal asbab, ya muqallibal qulubi wal absar, ya mudabbiral laili wan nahar, ya muhawwiral hawil ahwal, hawil halahum jami'an ya Allah, hawil halana jami'an ya Allah ila ahsanil ahwal, ila ahsanil ahwal. Ya Khaliq, ya Rabbuhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu, ya Allah, kabulkan ya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ya Allah, taburilah air yang mereka bawa. Taburkan ke kepala dan badan mereka. Taburkan ke rumah-rumah mereka ya Allah. Berkahmu, kasih sayangmu, rizkimu ya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Bersama-sama, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhlaskan untuk tidak bisa bersalaman secara fisik karena hal-hal tidak memungkinkan, tapi percayalah dan husnudzon bahwa kita akan bersalaman lebih dari itu nanti di surga Jannatul Naim ya Allah SWT. Aku njaluk sepuro salah-salahku kabeh sak piturute, dan kalau ada yang benar itu semua bukan dari saya melainkan dari Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.